warahmatullahi wabarakatuh. Ing video niki ngrembab bab busana Jawi gagrag Surakarta. Perangipun busana Jawi ingkang dipunangge ing Kraton Surakarta ing wekdal sapunika. Saking inggil dumugi ngandhap kanthi urut kados ing ngandhap punika. Setunggal udeng utawa blangkon, kalih beskap, 3 stagen, sekawan epek, gangsal timang, 6 jarik, 7 keris, 8 selop utawa canela. Iku mau perangipun busana Jawi ingkang gagrag Surakarta. Dilanjut tutorial ngagem busanani. Pertama, masang jarik nyamping saka tengen tekan kiwa. Sing keloro, masang stagen. Stagen digubetake saka kiwa ning tengen, mulai saka ngisor munggah. Sing ketelu, masang sabuk. Sabuk digubetake saka ngisor dada tekan pinggang. Epek digunakake ning tengah, lurus karo wiru.
Papat, masang beskap. Beskap digunakake ben supaya ketok elegan. Sing kelima, masang keris. Keris digunakake ning mburi busana, diselipake ning sabuk.
kuwi nganggo selop. Sakwise nganggo selop, dinggokke blangkon. Blangkon nganggone saka ngarep pas lurus ben supaya ora miring.